Oh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kunjuk katur kagem panjenengan sedaya kang sampun jawab salam, mugi katur kang sampun jawab salam keselamatan kerahmatan niki pun curahaken kagem panjenengan sedaya kang sampun jawab salam. Mugi-mugi rezeki lumampah kanthi lancar, usaha lumampah kanthi lancar, selamat dunia selamat akhirat. Ingkang muslim mugi-mugi pun tebihaken saking siksaning kubur. Ingkang sampun jawab salam mugi-mugi pun tebihaken saking siksaning api neraka. Ingkang muslim ingkang dereng munggah kaji pun paring donga mugi-mugi enggal-enggal kaji minimal umroh. Khusus ing dinten samenika sesarengan rencang-rencang saking berkah musik entertainment melayani hiburan campur sari dan urgent tunggal rental audio sound system paket tarut komplit 085210467298 berkah audio. Gawis dikawe orang disebutkan eman-eman anjing dibaca. Khusus ing dinten samenika hadir kagem kulawargipun pun Bapak Sebul Pait pun injih kulawargipun saking Bapak Sarwan Hadi Winoto kaliyan Ibu Sartinem ing dalem kulawargipun pun Bapak Sebul Pait ing siang samenika niki sampun molokrami akan putra lan putrinipun wonten Dwi Nur Meliana pikantuk Lutfi Maskuri putra saking Bapak Sutoro kaliyan Ibu Siti Taifah saking Kenitan Kedung Banteng Banyumas pun paring donga kagem temanten sarimbit ingkang sampun ijab kabul mangke niki. Mugi-mugi anggenipun bangun bebale wisma dadosaken kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah boten supen enggal-enggal pun paringi momongan pun paringi kebahagiaan kerukunan kagem temanten sarimbit barokallahu laka wa barokah alaika wa jama'a bainakum fi khair. Mugi-mugi pun paringi ugi keberkahan dening Allah Subhanahu wa taala lan pertemuanipun saking temanten sarimbit dadosaken kesaenan-kesaenan. Sae niku saking keluargane, sae saking keturunane tawanipun duriyah ingkang mugi-mugi paringi duriyah ingkang saleh lan salehah. Mugi-mugi ugi pun paringi rezeki-rezeki ingkang sae. Matur suwun saderengipun kagem kulawargipun pun Bapak Sebul Pait meninjih kulawargipun saking Bapak Sarwan Hadi Winoto ingkang sampun pitados kelayan kawula sak kanca sarombongan sesarengan rencang-rencang berkah musik entertainment berkah audio sound system mugi-mugi kulawargipun pun Bapak Sarwan Hadi Winoto niki rezeki saged lumampah kanthi lancar, usaha saged lumampah kanthi lancar, selamat dunia selamat akhirat. Saderengipun wabil khusus matur suwun ugi kagem segenap aparatur pemerintah desa wilayah saking Bapak Kepala Desa lan saperangkatipun ingkang sampun paring biyantu kagem kulawargipun pun Bapak Sebul Pait meninjih kulawargipun saking Bapak Hadi Winoto Sarwan Hadi Winoto boten supen ugi matur suwun wabil khusus niki kagem Bapak Ketua RT Ketua RW tokoh masyarakat ingkang sampun paring biyantu ugi kagem kulawargipun Bapak Sebul Pait matur suwun. Boten supen ugi dinten samenika matur suwun ugi kagem segenap para tamu undangan Bapak tuwin Ibu niki rencang-rencang saking temanten sarimbit ingkang sampun rawuh paring idilan pangestu ing dinten samenika matur suwun rawuhipun panjenengan sedaya. Mugi rawuhipun Bapak tuwin Ibu ing dinten samenika segenap para tamu undangan pun catet kanthi amalan ibadah dening Allah Subhanahu wa taala. Boten supen rawuhipun Bapak tuwin Ibu ing dinten samenika mugi-mugi niki satunggaling jalinan tali silaturahmi kagem kawula lan panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh kagem kulawargipun pun Bapak Sebul Pait meninjih kulawargipun saking Bapak Sarwan Hadi Winoto. Boten supen ugi dinten sampun matur suwun saderengipun niki kagem rencang-rencang audio, soundman, engineer, tukang angkat junjung, kuwel kabel, tukang diesel, tukang tuku solar, tukang gawe kopi tok ya anak kae. Nah iku ya bener kayak kopi. Bapane kon ngopi. Matur suwun mugi-mugi sing eling eling lah nyebut mugi-mugi rezeki saged lumampah kanthi lancar kagem berkah audio sound system usahane sing lancar Mas Narsudi moga-moga jobe sing akeh men ora nemen-nemen gal dinang gresula. Kadang-kadang gresulane sing ora kuwati.
ujar-ujaran nyong ora tau kanggo bae pada bae nyong ya sering praidit ning nyong meneng kok kan keton banget ora payu ngeri nyong kan ya artis ya kayak dia kan artis anggar ora kanggo ya meneng bae men keton kanggo bae nah kayak contohnya kayak gede aja di status keton banget ora kanggo anje khusus ing dinten samenika matur suwun ugi yang sampun paring biyantu ing dinten samenika niki saking ajeng rias wedding organizer kerjasama ing dinten samenika kunjuk atur niki kagem keluargipun Pun Bapak Saiful Pait matur suwun saking ajeng rias niki saking Tlatah Kemawi matur suwun rencang-rencang ajeng rias wedding organizer ketak dongakna wong mesti uli orjen karo dewek sih ya moga-moga rezekine ya sing lancar usahane sing pada lancar moga-moga ya jobe sing akeh gone ngerias syukur pisan bos nek angger riasan tawani terus karo orjenan kan dadi patir-patir melu kegawa luar biasa matur suwun mungkin pun tenggo ugi kagem sekena para tamu undangan ingkang sampun sedaya rawuh mbok bini badhe nderek mangayu bagya niki paring lilipur sesarengan rencana saking berkah musik entertainment berkah bro audio pun tenggo sesarengan saking rencang-rencang ugi lajeng rias wedding organizer mungkin pun tenggo ugi perwakilan niki Mbak Ifah penembang kon belajar nembang ya Pak ya wis ayo ora nembang kan rugi Pak ya kon nyanyi Pak karo Rasul oke anak keding almarhum aja dhisik nggih saderengipun acara inti saking keluargangipun Bapak Saiful Pait saking ugi ajeng rias wedding organizer kepareng kawula sakonco sarombongan saking berkah musik entertainment paring lilipur kunjuk atur kagem panjenengan sedaya kados pundi kridhanipun berkah musik entertainment yo nyambut gawe oh Batu raden nyata